nang kene rene juga le, Gam. Ora Tony wani juga ora. Apa kabeh tipis men. Napa radio gak sah dengkule umat. Santoso juga Teo. Di Santoso wani juga pra. Nangis. Nangis hatiku. Nangis nang. Yen kelingan. Yen kelingan. Tresnaku digawe lara. Nangis. Nangis hatiku. Ati keseksa nagih janji pundutane iki sing masak pundutanipun Bupati nagih janji dipun aturi ya lali aku kok balik disegat aku kok terus tutup Nyonya Yati gak jaluk Nyonya Yati meneng wae. Kelingan rikala urip bebarengan bunga susah kabeh ora dadi alangan senadyan sedina mung mangan sepisan hati seneng anggone urip bebrayan nanging saiki uripmu wis mulya banjur lali rikala sampeyan semono mangane nak turu penak kerja penak jur lali marang aku sing rumat anak tega temen sliramu marang awakku mbok tinggal lunga suwe apa dayaku saiki tak tagih sing dadi janjimu lali aku aja lali anakmu saiki wis gede-gede pengen nyuwun pirsa sapa ta bapake udan tangis hatiku tambah nelongso ning hatiku sanesaya mbok sia-sia paripurna nggih panasung panglipur
mangke dipun lajengaken mangke dalu malih wonten dalemipun Bapak Darmin. Woro-woro nggih menika para masyarakat Duku Kemiri mangke dalu tasih wonten lajengaken panglipur malih. Mugi-mugi saged rawuh ngrawuhi menapa ngedados undanganipun Bapak Darmin. Matur nuwun sanget.